fokus mbek aku. Bos iki wis ora berkutik mbek aku. Bos iki mbek aku sa RT. Yo masuk sa RT kelakuane salah di dor ndas. Tukal kandung kuwi ora seneng buang kok. Padang sih padang rame kuat. Ora kaya ngono. Gue ada lo bisa bora mandek kowe nang godhong. Iya. Kurang ambek. Iya.